Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzab madaniyatun salasun wa sab'una. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab madaniyatun. Hiya madaniyatun. Di surat Ahzab itu diturunkan oleh Medina. Salasun itu telu wa sab'una ditullah para ayat dan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Innallaha kana 'aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu eling-eling nabi. Ittaqi wa sira wa ing apa. Maknane dum tegese nglanggengno sira ala taqwa ing atase takwane. Wala tutik lan aja nuruti sira al kafirin ing pira-pira wong kafir wal munafiqin lan pira-pira munafik. Maksude ra oleh dituruti fima ing dalam perkara yu khalifu kang milayani apa ma syariat ka ing syariat sira. Inna wa satamna Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman bidat sing pirsa. Ana pirsa bimaklan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qoblakoni sedurunge dadine mal to terwujude mal. Allah itu mengerti suatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Mesti sedurunge wujud ya mun pirsa nek wujud. Hakiman tur zat sing bijak fima ing dalem perkara yakunu kang gawe sapa Allah taala. Wattabi' lan anu ta sira Muhammad ma ing perkara yuka kang den wahya ana koma ile kamaring sira mirofika sang pangeran sira. Maknane ma yuka ileka il Qur'ana tekse Qur'an. Al-Qur'an ini badal saking ma terus maful be. Il Qur'ana tekse kowe anut ing Qur'an. Inna wa satana wa bima klan perkara yak maluna kang lakoni sapa ngake khabiron dat sing pirsa. Fikira atena ing sisi kira bil faqoniyati lan titik dhuwur bima tak maluna khabir. Kira ayat kita, kira ayat asin. Wa tawakkal 'ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira 'ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apane wakilan dat sing nek dipasrahi. Manane khafifan disidat sing jaga lama laka maring sira. Lawa umatu matawi umate kanjeng Nabi kutabaun ku anut lagu maring Nabi fidalika ing dalam mengkono-kono perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat ning wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku takon anut taru maring Nabi fidalika ing dalam mengkono-kono kabeh kena hitop wae. Kulihi sakabehane ta. Maja ala orang gawe sapa Allah taala li rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sita. Mingkol beni sanggeng ati loro. Ati loro pikiran loro utawa asal loro. Sampeyan anut kula mawon manane. Mingkol bene saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Fi jawfi ing dalem jerone insan to jerone rajul. Jerone insan ya rajul. Rodan krana nolak alaman ing atase wong kala kang ngucap sapa manal kafir saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Saat temene iku tetep keduwe wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul dikulin kelapen saben-saben suci minggu masanggen kalbeni. Sing sifate ati mau afdhala ingkang luwih agung utawa luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akale Muhammad. Pon niku siji hukum. Wa ma ja'alalan ora gawe sapa wa ta'ala asbajakum ing pira-pira bojo sira kabeh. Allah irupane asbab. Diam jatin kelan hamzah wa ya'in lan ya Allah i wa bila ya'in lan ono hamzah tanpa ya azwajakumullah tudzahiruna atau tadzaharuna bila alifin kelan ta alif tadzaharuna qabla ha sedurunge ha wa biha lan kelan alif wa ta lan ta asaniati kang kaping 7 tadzaharuna fil asli del asali butuh matan akhirnya kita napa wa ma ja'ala azwajakumullah tudzahiruna min hunna. Nah kira itu mriki milah tadzaharun. Kok mikir kono bareng. Serai. Kalau sakjane seneng pikir WhatsApp, seneng
Yo seneng-seneng nambah ilmu. Nek diulangno dadak bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira asap itu penting loh. Artinya penting itu apa? Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kira asap. Misalnya gini. Nah umumnya imam teng mriki nak maca suci. Lasta alaihim bimusaitirin bisot atau sing umum. Sot kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini, tapi riwayatnya bener. Enggak, nak bimusaitirin itu tulisannya sin, dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Dhuwure. Bener. Sofa ora ali masabu lho. Kowe tau maca napa sih, Mam? Apal ya saya tak semak. Enggak tulisannya enggak, Bobo. So, terus sini ning dhuwure sot nang isor. Tenane. Masa apa gitu? Tidak. Aku sampean itu. Ngosok dhuwure. Sine iku ning dhuwure apa ning isore? Ya ngaji nganti subuh ya sing kuat. Muga sesuk beraya sing kuat. Tak ulang nanti. Kuat kok. Sekali turu ditakzir. Lho biasa ngaji patang jam. Nak pasanan kalau ngaji bar isya nganti jam 11. Kali jam 8 berarti 9 10 11 12. Nganti jam 12. Ya sekali-kali ya pasanan ngaji bar isya sampai subuh rasa sahur. Langsung ke swarga. Apa? Musaiti. Kalau sini teh, iya kira tak Quran Arab. Ndak kula terangno mawon. Bi musaitirin bisot. Iki maknane kan nguasai. Iku ning kamus, sampean goleki ning kamus muncit, cek kamus napa mawon. Madi saytara dengan satu gak ono. Kabeh iku sin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saytara yusaitiru saytaratan. Wa musaitoron fahuwa musaitir bisin. Itu maknanya nguasai. Tapi masalah Quran itu riwayat tuh Hafsin sangka qiraai Asim macane sot. Akhirnya kompromi itu ya ditulis sot tapi dikai mestine teori ini itu sine itu ning isore sot. Mergo gak terbaca teori ini lho. Kaidahe tapi ora roh. Yang penerapan itu karek kemenak. Misalnya itu kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berhak usul. Wong ora gawe negeri. Ya nyoro tapi wis apa-apa barang ngono wae. Saiki nak inna waha apa Pak sing itu mangdal ladzi yuridu qardan. Gak sing. Wa wa yaqbidu wa yaqsid. Ayo saiki tulisane apa? Oh, sine ndoro misal. Ning dhuwur mergo diwaca apa? Si, ya mas, iya, bocah kandani itu wajar bocah lali-lali kurangnya mas. Bocah sakti. Ya, jadi gunane kiro asap itu, nak kena gue ngelacak soro. Kayak gitu gue golek neng munjid. Kira-kira ketemu gak materi bahasa toyab sutu bisot. Kira-kira ketemu tuh, nanti mati yuk. Kau sing maknane beber rezeki itu. Si basato. Lalu cune Imam Asimu sing yap sutu ya mau sitok tok, liyane diwaca bisin walau basato wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi. Ah saya gitu kan. Basto aja. Apal ya. Senam. Tak warai dadi wong alim. Mau nek iso ngalim yo niru gayane yo. Nek iso saleh niru Mulane agak wiridan beda-beda itu niru wong soleh. Jadi ceritanya orang soleh sampai mati. Ini cerita nyata. Dikon maca la ilaha illallah gak gendem malah kita-kita. Wah anak putune susah nangis. Iya bapakku wong alim wong soleh kok maca la ilaha illallah. Beda. Terus ketika rasi itu mati lalu wong alim iki ora sudah mati.
cerita, aku mau dong ketemu iblis, nawani aku pas ngelak banget, nawani minum. Jadi aku gede-gedeki iblis, seorang gede-gedeki dari aku menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gede-gede. Itu maknanya orang gila. Menolak Tuhan selain. Terus pas ilawo itu sajane nak cara sebagian kaifiyah itu la ilaha illallah pas tek iku ning kiri, janggute pas kenceng. Tapi nak jike kaifiyah ngono dak dari. Ulama kaya aku nentang kaifiyah, tapi yo ben sing ngono. Ane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupa. Tapi nak ora diterangno filosofine gede-gede karo karo. Jadi ku resikune dadi ulama, tak warai kita dadi ulama, tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyo gak sampe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terangno kok wong ora ro filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jan. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Aku cukup wajib. Contohnya mana kayak gini, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibegem, termasuk musabbihah. Apa? Petunjuk, apa penunjuk? Bahasa Arabnya kok musabbihah no? Telunjuk. Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina, ka'akidi salah satin wa khamsina. Koyok wong gawe angka pinten? 50 telu. Wah, piye ulama oleh muni. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 50 telu. Terus pas muni illallah iku yuharriku, anjir hadisnya iku yuharriku, diubahno. Ah, rono. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i, ora kitab macam-macam boten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yuharriku hae dari Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok. Diubahno, mana diubahno latek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yuharriku ya diubah-ubahno. Lho iku cek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo bodho-bodho ana sing ngubah-ubahno diingkari. Kuwi kok aliran opo aliran? Ya kepaliran. Ana mubalek wong NU kuwi tinge mosok kok ditakoki omahe Zedi. Kok iso terus kulit. Iku kiai rapat iso ngaji. Tapi pidatone enak tapi ora iso ngaji. Nak nek kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf, maknane yuhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Dihubung-hubungno ngene. Lah bareng wis kadung. Nek ulama ya kadang kena kadung. Bareng kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Ya iku setan iku ben bodho tauhid. Diubah-ubahno ben jebol. Dari sing ora ngubah-ubah tok, dikono tok iso ceblok. Dari sing ngubah-ubah le diubah-ubahno ora ceblok, meneh tengok-tengok. Ya kan gak ada. Tapi filosofi wis kadung ngono terus wong berusaha mencari pembenar. Mana jadi ulama itu ya repot. Nak cerdas itu orang ubudiyah. Ubudiyah itu pokoknya nurut pangeran. Nak ubudiyah terus sama ini kok orang iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkemnya itu secara karu-karuan kamu ini. Terus penting itu Islam itu terjadi. Yang salah ben aku. Karena agak-agak ulama itu swarga. Kalau dia tidak peduli ben salah itu ben salah lah. Lewat ulama apa mati kan? Jangan apa mati tidak ben salah rak wes. Walakin la ilaha illallah. Lu sudah kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah dak piye lho paling pro pangeran nak. Nah, mun kula baleni malih ta ora. Sama saya kita bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok berabi dikeloni bojone didukul. Kan dalam bahasa fikih enggak boleh kinayah. Wong wedok rabi didukul mbek sing lanang. Ngono, terus dipegat. Iddahnya berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah
3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu guru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim, misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, itu wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah ora haid kok nang dadi. Berarti haid kan bukti apa? Tidak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anak sopo. Mergo bojo pertama megah, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian, tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi ya, jelas ya. Berarti disyariatkan iddah mergo berseno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai ya Mustofa. Mungkin ya. Nah Mustofa kan pinter beli ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki. Jam piro iki? 9:30 ya. Enggak misalnya nyata, 9:30 disukeni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan, 3 bulan, cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong urung tahu dikumpuli. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai. Dan gue jadi Islam tenanan, gue percaya ke pengiran, rasa mikir. Saiki iku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Terus dikumpuli. Kok bengi jam 1 dikumpuli. Hari itu terbang ning Jerman bo ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh ngawur, kafir wis setengah kafir. Istijma loh, istijma tapi oleh medis divonis tidak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah kan? Karena ono jima, pokoknya kalau ono jima ya ono iddah. Meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan ya pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirane pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Makanya itu masyhur dalam kejulukan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gejulukan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahta hadha. Jadi watu gede ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing situ ana budak. Mbok omongi pembantu lah cara saya iki. Iqla hadhihi sokhra. Jadi watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokak digrokak, ora ono papane lah digrokak. Jek ono masih ora, ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng di loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jadi Imam Syafi'i yo seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah majikan. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale kok hadis sokhro. Fa inna tahta hadaban. Cung buka umur ngisore ono emas. Dibuka, logis perintah majikan, pengono emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan. Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau enggak urgen jangan dong. Mangkel lo gak kawula sing ngene iki. Gak jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nek ana santri bodho ora ro alasane pangeran iku cah pinter. Iku dhuwure fikih, paham. Makome wis go roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Sami'na.
Ane kalau mau ngilangi bodhom karena makomnya sak dhuwurku. Dadi kowe wis nglewati aku. Mau pokoke nurut ra perlu roh. Aku mau Islam digowo wong bodho yo rusak. Mergo ning dinggon bodho yo rusak. Tapi keminter yo rusak. Akhire ulama itu kadang ngetok pinter, kadang ngetok bodho, gak jelas aja. Kok mau? Nah, contoh nomornya. Ini rumah nonton. Ini kalau Kiai Fuad atau Mas Abi. Saya kira nak sholat, sujud nih pangeran. Beda. Sujud itu cara madzhab Syafi'i paling resmi. Kudu pirang anggota. Tujuh. Iku al-jabhah wal yaden, warubaten wal qadah. Maknanya batuk, tangan loro, dengkul loro, lamaan loro. Berarti 7 anggota kan? Ya sepakat ya. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Dari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama kapuk. Oke, sepakat ya. Tapi cara mazhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbadu nempel, senajan to tangane ngrongkong atau apa perubatan mak umpes Jawa malah bingung. Apa dengkule ngongkong lu sah, sementing baduke situ. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesahno murtad. Jadi misalnya ini, ono Zaid sujud yang berhala. Untuk sah dadi murtad itu syaratnya 7 anggota puasa. Loh, kowe tak warai logika kok bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni kene? Ora sah iku murtate, mergo sujude iku mok. Wani. Ayo wani to. Sah gak murtate? Lah tapi padha sing pantange. Lho taat mbek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misale aku sedekah ning rugen, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulane orang ulama itu ngomong ini, ya rada nakal tapi bener ya Allah jenengan pun sae. Nah apik dilipat gandakno 10. Nah elek mek ditulis sitok. Tapi masalah sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya nak maksiat itu ora ikhlas lah ditulis. Paham tak Mas? Bocah diwarai kok ora. Paham to ora? Ya taat. Kowe salat sedekah nek ditampa kan dipalau 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Tidak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok neng UGD emergensi, aku sedekah ning rugen kan gak dilem pangeran. Jadi micah kriting lali anak. Malah disalahno pangeran. Pakai kan syarat. Tapi nak salah ono syaratnya gak. Langsung mulai yo mulane salam potensine luwih akeh timbang apikmu. Mergo mesti di ACC salah iku gak. Salah ora ono syarat ikhlas. Aku nyolong gak sah ora ikhlas. Tulis. Wis sedekah ning lonte. Wah ora ikhlas kok. Wong niatku untuk timbang balik kok. Itu ora iso tetep. Tapi kena sedekah ning rugen, terus memperbudak rugen gak sah. Berarti kowe niat memperbudak transaksi mana? Anak ngono potensi salah ambek apik mah. Ane kon tetep istighfar aja kok pepeh. Apik tulis 10, dikele 700. Wah, akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi. Paham to? Wah, hati-hati ya, Mbak. Sitok kasil iki ya, Pak. Iki ngambung wedok ora bojomu langsung haram, langsung sah, Mak. Siap. Nek kamen sedekah terus tapi dengan harapan saya mbok wahyu ora mesti ditampa. Dadi dene ngene lho, ngamal apik bener ganjarane 10, tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek tanpa syarat. Padha pinter. Gak maksudnya aku ngelingno, padha. Iso wae nak kanggo taat, sujud itu kudu bener 7 anggota, tapi nggo murtad. Padha tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah, tak contohno ben sampean ngalim fikih. Naga ya bebo alim. Pokoke tak didik bebo alim. Nikah itu kan mengikat. Jadi maknane tali mengikat. Syarat saya di waline cawe wedok
dua saksi ijab kok. Mergo naleni lho ya angel, jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to. Sah gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mek mudari. Gampang. Wis salat takbir kudu aurate ketutup, sesuci. Ape ngesahno men, anjuk rogen batal wis. Mergo ngomong rong huruf wis. Waduh lala apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis. Lalu akhirnya ulama berdebat. Makanya terus jangan ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke nak pangeran dawuh sawitna. Kok pangeran senengane jajal. Tawarayu soal musul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng buku usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, "Bah, cek bulan iku ceblokno. Cek ke menek langit, atau menek srengenge." Aku kudu muni nggih Gusti Syah. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kan nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kakuan ra iso. Dikakokno. Iku ngenyek. Ya soal, saya muka srengenge, engkau muka bola. Siap Gusti. Barang iso muka. Barang iso muka. Lho ora iso kula pergo jeneng. Tek kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tahu mutus seperti niku tenggene akhir surat Baqarah niku. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman itu. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete hati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin, kita enggak mungkin jogo gumrejete. Soalnya orang ayu liwat, Masya Allah, dan ini orang jadi bujuku. Mus pokoknya terus roh bujumu liwat, wah ini kabeh. Pokoknya kabeh gumrejete hati. Apa kena apa? Ibu sahabat terus sini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ulu sami'na ba'tona. Wis kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na ba'tona. Kowe coba Bani Israil ngerti kongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, itu Allah batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaika. Terus langsung dibatal pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan munggahno aku ning pangeran butuh aku muni. Berhubung aku ora nabi, wis rasido. Penting wis muni siap. Tapi nek muni ngene, apa mungkin Gusti pikir riyen to ngenyek pengen. Nah, itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ra usul fikih ben ora bodho temen-temen. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa qala rabbuka lil malaikati napa inni ja'ilun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha may yusidu fiha wasfikut indima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak. Gusti, masa manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah
dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Bu yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak pengenan disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin sering Jibril, aku sering kampanye itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar gak mungkin ngomong seperti itu dari Imam Qurtubi. Sama jelas dan tafsir, kalau setuju, ngosok malaikat papan atas kok. Konsumasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini. Itu kan sama dengan mengatakan gini. Gusti, apa jiran gak mikir manusia sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau. Jarimu kowe nasbihno aku. Harusnya kalau nasbihkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah, kau meni yang benar saja. Masa manusia jadi khalifah? Paham ya Mas? Paham ya? Mana Allah tersinggung. Ini alam mahus, kau itu roh apa? Masyhur nego riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Nah contohnya cerita Rodo Israiliyat, malaikat dijajal, kira Harut Marut, bagilah siapa Zahroh atau siapa yang sekarang jadi kita Zahroh. Bos bareng malaikat kalah debat, saya ingin nyewahi, menungso itu salah-salah gue tak, gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Aku itu karuan radhi nafsu, gue gusti kalau tetap toat. Gue singkat cerita, pengiran Doro saya disuntik siapa di dunia ini, rawong ngatus itu langsung sih. Ora SMS-an sik gak ngarisi langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran dadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai dikon korupsi tapi dikai moto hijau naruh duit. Dikon rajino tapi naruh wedok dikai. Kok seru lah, mau manusia itu seru. Apa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusia sering salah kok jenengan angkat jadi khalifah. Malaikat uteke tok ono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi mestinya Allah ngatur ya luwih per. Lane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wa. Iku wis pinter. Mulane kan amalan kitab gak iso apa-apa. Subhanallah. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar, malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya, tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, kira saya tersinggung bisa. Biasa wae. Ono jamaah jalalan itu teko misalnya ning kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bara mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah, iya misalnya kue di acara pernikahan. Pasti masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden yang datang itu disebut. Dan misalnya gitu, saya ngaji tafsir Jalalain ini. Teko ning acara. Tentunya jodohin mati, jodohin mantul lah. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Tuhan Pak. Kusbah Irau. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril. Maka na'aduwal di Jibril. Quran dia nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu dengan malaikat di bermaksud apa? Malaikat yang protes mau sing awam mau.
Masuk akal gak? Entah pinter kan dong di bagian. Jadi ulama ya. Pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya jadi harus itu apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh mana misalnya ini. Amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi wal asr innal insana lafi khusr kowe ngono. Jadi sajane Nabi Muhammad Umar itu lafi khusr. Ramu mungkin khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya agak gemblengan. Kok pinter ini? Semenjak itu aku terus seneng nih Jibril. Aku bisa sempat inangan di Jibril malah protes. Aku gak terima. So malaikat terpelajar kok. Nah malaikat ini yang kita harus rodok karena mereka gak setuju kita jadi khalifah. Sing polu atau jalur fiha masih. Mulane ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikat sing muni atas alifiha mayusiha wis. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula ya. Pokoke nek Allah ngendikan iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kaya tadi kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Cele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi tidak penting, boleh jangan nyuruh, mantel kan? Selalu kalau kita ngomong gitu gini, le lemari ini buka, mergo apa penjubuh duwe. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwa 3 gitu majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkel gak? Mulane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho ini. Ya mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahli jannah al-bulbu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham berapa menisamikna? Alhamdulillah kita rasa kepengen wis bodho. Itu nikmat yang luar. Lha iki buat terguyon tenan, yakin tenan. Tapi rasa nyesal biasa mawon. Artinya ini adalah nak alim, muka-muka ilmu ini barokah. Nak bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahli jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, terus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil, nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Lah aku kiai tetap tangkap anak ibu Joli. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah aku perlu roh. Ora Gus mesti anak wong liya, gak mungkin anake bojone. Tak takoki. Kowe ngajak cerdas-cerdas, cara ngajak hukum, nang ajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad til firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Liyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Oh bojone seloro setruk. Ning omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul? Kaliane setruk sono. Nak gula aja iso. Buat ini tetap ngaji, ini tak latih ngaji pekiro. Terus bojone hamil, kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingin, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darani aku bodoh, perkara iso mikir. Yo, oke aku sepakat barang. Tapi kita takut. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal wong siji mungkin gak nakal ke wong liya. Ndak jawab e. Bukan menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kompetensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau terus. Lah yo cek sebut to. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa?
Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raro Gus. Lah ya padha raro ya anut aturane Allah. Pokoke nderana iki dalem anak ibu jone. Ya mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki, presiden sapa yo sing legal kok. Wis wae wong agama iku gampang al-walad lil firus jare dawuh Nabi. Pokoke anak iku dinisbatno wong tua. Atau bojo sing res. Soal kok ora mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya lah iya berarti kan ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimalnya anak ning bapak resmi ono bapak resmi ono. Mulane nek dadi wong alim, lha iki butuh wong alim, iki nek wong bodoh ora iso bila aku ngomong ini kira iso. Lan aku yo mau donga yo bodoh paten ku terus kalah. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Terus mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo raro ya. Makanya zaman Nabi, aku nak gosip zina, Nabi duka, pokoknya jong al-walad lil firos, anak itu nisbat noning suami resmi. Nak gak mungkin, jadi Nabi ora mungkin mergo raine ra padha apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak dirzani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut di padha awame ya. Kok anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Iku dibujuari. Iki lucu cerita. Ana wong sing dituduh temeni bojone jenenge Sarik bin Sa'ad. Ganteng Sarik, Hilal itu rapati ganteng ireng. Disbayangno dhewe. Lah Hilal itu nabiwan wibawa. Wibawa sekali. Hilal itu apa takok ora wani. Ngongkon wong. Kali ngongkon Mustafa. Mustafa jeneng pantangan. Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo kan gak apa-apa. Manane amin kan gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan wa apa saja hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwur. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhuri. Ora kok sing tak jilid jadi dapat dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Kalau saiki pencemaran nama. Apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu seksi papat. Ta ora kita tuduhi dhewe. Yo mon bar Nabi. Saiki gitu. Kalau golek seksi papat, sedeng rampung. Nabi mau guyu. Tapi Nabi jenenge Nabi kan gak tahu suudzon ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon dulu. Cerita ke Hilal. Hilal gak wah. Oh jadi dikongkon orang jelas jawab. Nah tak takut dhewe. Takut dhewe dari Nabi. Muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele, iku kula. Saya cerita. Ndak bisa ngerti beragama maksudon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cek iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zina ini sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh?
Duduk panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu orang-orang cuma ini sawangannya pinter, sing kowe bodoh. Lan buktene nak padha bodhone lho maksud guru ben satu-satu. Sementara agama ora kalah napa? Bon ya. Nabi tetap menghentikan seperti itu. Al-walad bil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jadi hilang. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya mungkin tentang aturannya Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan nggak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi jauh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'at. Andai kan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal. Dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali, bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mantel, mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mantel kondo Nabi, bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina benarkan dan istrinya kacau enggak tatanan Islam itu? Enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap ora iso Kang, mulane wong mikir. Dan pinter, malah memang bodoh penting ya, pokoknya bodoh pentingnya lah. Bentar bodoh ya pinter ya. Artinya sekadung bodoh terus nawai sementing niatnya samikna, sekadung pinter mikir hujai pengerat. Jadi kok bodoh-bodoh di suara. Aku nih jero bening teras, pokoknya ketemu. Gampang, bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono. Singkat cerita terus Nabi disolusiin. Hilalnya tetap ganjel. Ya Rasulullah, aku kok mendustakan mata saya itu. Ini Hilal. Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu nggak fair juga. Nabi nggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan saja nih disolusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya kan gampang, karek megat. Kalau pun melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Hilal sadar ketika digawe ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawe ya halus. Iki kan kula nyeritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Pasale kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku yo unik. Nabi itu baru Hilal mirip ngendikan dengan sahabat-sahabat. Nabi itu unik, ya rileks loh. Dong, saya delok. Nak bentuk bokong pertama sebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-yang bokong. Nak anak itu bokongnya gede. Ahmasa sapan sing mentising ini. Pokoknya menyebut sekian kriteria. Ada 3 kriteria. Berarti ya bener anaknya sing demi. Tapi nak anaknya ini berarti anaknya. Singkat cerita, anaknya lahir itu persis raine demenan orang koyok raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ngambil bentuk sakon lho. Kontes lho. Sangi sore apa? Rubah dengkul lho. Betis. Cara Jawa kontes. Wal pokoknya wasi al-yaten ahmas sakon adlajal ainen ada 3. Beripat, pun pernah betul pokoknya, potong, berita. Singkat cerita anak lahir itu persis, koyok, gimana nih ya sekolah angel teman-teman, koyok nak bahasa awam, murah nabi, ayah ura-uran rapopo, wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil mana, kesimpulan. Terus nabi ada solusi, yus nyenai cung, entah ini keputusannya pangeran entah ini terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat di An-Nur.
Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin innahu laminas shadiqin satu. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal hilal saiki pangeran wis gawe keputusan. Nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting. Saiki ngene ae. Nak kira setuju anak itu dinisbatno ning kowe, bojo celuk ning masjid. Karena dulu enggak ada kantor pengadilan. Bisa kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid, ora burerah barang ngono. Pokoke masjid itu multi rino. Lane darane masjid jamek, multifungsi di mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi gua poe yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhi tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawuh ning dalem Nabi kecuali ditimbali. Kalau kuwi yo ning. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saya siap tabrak truk. Kan sumpah ping 5, papat. Bersaksi nadine bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi ingkana minal jadi. Pokoknya si cara saya siap sampai beda atau siap di tabrak, boleh disabrak sidan, ngomong istilahnya tabrak, itu dari lorong jadi. Nah, rumah naga, bon, yang saya itu asalnya main insaf. Orang ngerti hilal ide begitu, saya itu main insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya saya itu ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan. Wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wal khamisata ana wa taqwa alaihi kan saterusé. Terus wong itu ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing itu yang ngadeg. Wallahi sampai 4 kali ya. Wallahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak, podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes, furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama agak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa rasa sultan al-walad lil firas. Pokoknya agar anak anggap baik anaknya apa? Iku wis aman. Kalau foto neliti wong nganggur temen. Secara medis gak mungkin sekolah terus sekian tahun macam-macam gak mungkin. Bisa munggah kok ngono kan aku opo mikir ngono barang. Sudah kok hobi. Wis muni ra ya aman kowe sampeyan ketemu pengiran mesti ditakoki. Kasus investigasi ini kowe ora detail ta ora ya ora ngono takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Ane kalau suwur ya syariat itu kita tegak. Termasuk kalau sama monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas. Ya itu disebut lasta alaihim. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun enggak diberi otoritas. Ya membalik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas. Yo mau dikeki hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Iku mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuat enggak?
Makanya pentingnya ada saksi. Atau coba malah mikir, tapi nak boleh saksi papa sedang barbar lah yang penting. Yang penting apa? Ya orang sing tangga melek takon, gue nanti pas selesai. Nah di video, orang saksi rekaman. Cek seneng ya gue roh gambar gue langsung. Gue orang ngacen. Cek seneng ya gue roh gambar gue. Untuk gambar gue tuh, soalnya aku aja cari lewat gambar gue, wong fasek gue saksi nih orang ditom. Wes paham gitu. Lah iya ana wong nyuting ngono sito. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing keser yo fasik. Sing nompo? Pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping piro? Pisan, Gus. Ayo. Pupune putih ora putih. Fasik kowe wong. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane ora oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono ku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Wong kok pegane ngincep wong ngono fasik to. Selain nganggur. Statusnya seluruh nganggur, mesti bujone ayu sibuk keluar dewe lah, apa gitu ngomong. Jadi kemungkinannya itu, oke. Aku yang makal, hukum sing ra jelas itu gak dilawan terus. Paham gitu terus. Ben sampean tahu ngaji fikih ya, jadi ben tahu ngaji fikih. Jadi fikih itu bambu ya, al-walad lil firas walil akhir al-hajj. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo. Iya. Itu surat yang disebut surat An-Nur, surat nopo. Terus nopo. Jika oleh wahidi kelan pengucap wong siji masalah kelan umpamane iso jadi maring bojone anti ali ya kedur. Anti utai sira ali ya kedur. Iku kadori umi koyo gegere ibu. Umahat. Satu kula ngaos namun ini mungkin dalu kalau langsung untuk acara keluarga dan mungkin dalu sama kalian aku jam 3 kalau mulai langsung. Ummahatikum eng jadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya kita harimia dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono dihar. Mergo li adi dzalika krana ka itu mengkono-mengkono dihar fil jahiliyah di dalam zaman jahiliyah dihitung tolakon. Wa nama tajibu yang mestinya wajib di kelawan ikilah dihar opal kafarah atau kafarah disartihin atau disartin ono hak ini disartihin kelan syaratnya wujubil kafarah kama agatin berkoro dikira kang sedih sebut aku maafi suratil mujadalati atau mujadilati namun mekiam ini macam mujadalah umumnya enggak badan surat mujadalah atau mujadilah mujadalah di suratil mujadalati yang dalam surat mujadalah ya sajane itu normalnya itu mujadilah kan, tapi terkenal mujadalah ya melok-melok sing umum mas. Ben melok taruh ahli jannah. Diceritane ngeten Kang, ben sampean ngerti ya. Riyen zaman jahiliyah, aku nak ana wong kok muni bojoku dek kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Ngono. La haula binti Salabah wong ayu. Rasa tak critakno jorok-jorok wis. Wong ayu. Dene wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye walhasil iku pas salat sujud iku mergo barakat mbok piye semarang teko tertarik gak iso ngempet jalo, cerita. Ya sarasa bayangno. Nang Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba ekno. Dadi ojo ngempet sedhela wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendoan, pikirane utang. Wis ra ngarah hobi ngono. Minat itu berkurang, wah. Paham ya? Coba ekno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging. Ora ana BPKB Temangsang. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan.
Saya ini kan peneliti kitab. Nanti melihat, kalau kan gadah TV parabola. Agar dahulu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab. Aman iso menuju marah ketoro. Ini kisah nyata ya. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Doror, maru bahasa Arab doror. Lima adalah tuhiri Nabi doror tadi. Saya, kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu, sama poligami kok? Bujuk kedua betul. Madu, terus Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Lu aneh, penanyanya itu orang Indonesia, wong ini gila, menduan itu. Menduan tempe, terus sampai urapan ini, terus ini, lalapan bau, gudangan lu, gak sih kiwai lu, betul. Ora lho wong iso-iso lho wong Jogja mana kok gudangan lho. Tahu ya. Kayak iwake lho. Menduan ya, bawaan ya. Ngono kan kayak hiper. Ternyata Pak, istrinya tuh tidak kuat melayani suaminya. Karena pakanan itu mau mah supaya dia ada korban sendiri nyuruh suaminya tuh neka lagi. Jadi dia tidak jadi korban. Hipernya. Ketika kedua, cocokan versi pertama. Ya urus kok Nabi. Akhirnya, makanya mereka itu senang. Jawa kan orang. Terus itu seminggu bisa. Oh mendoan be utang. Oh itu harus meruntuhkan. Terus harus kata kok juru-juru. Yang penting kamu mau mendengar beda. Mulai dia takut, ngarap sudah tenangin. Lu sih ngomong sih itu, berkomot berarti korban sendirian. Mulai ngaji, aku kalau di TV para pelaku. Dia sekarang melo wawancara guyon. Jadi begitu. Mulai mau sholat tuh kan tadi pirang menit, orang sabar. Pas sujud tuh, mungkin neng riwayat itu. Fasa jadat fa'a jabat ajizatu mesti roh bokong itu tertarik langsung ngajak sih itu orang gelem lewat lagi sholat gitu bicara gelem tersinggung coro ngarap di sini tersinggung anti alia terus nak ngono statusum koyo ibu itu marah yang tertinggi bicara gelem itu nah singkat cerita barang kadung muni ngono wis bar sholat wis wayahe tampil tidak agak gelap, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku. Olah, kono sejarah, paham ya? Wah, susah. Padahal kadung tuwa mesti wis dianakake. Sing wedok iki rada jorok. Jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Rapakun saiki ra iso disah-isahno. Nabi boten nak dereng enten wahyu nggih. Mentul. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiya sayun aku ora entuk wahyu. Entah ini ae. Tapi kula mun kepen kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sik. Akhirnya kaulah bojone tadi. Lane bolak-balik wedok jos. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Lane sampai sami Allah qala lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi urung tau dibantah omongane, bantah wedok tau dilabrak. Wah, kowe lah marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihar iku tolak. Katanya hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelumnya. Ya Rasulullah, kula niki wong wedok. Nasartu lahubat. Nasartu kula gelar weteng kula sing apik tenggene iki. Wis dene ngentekno ayu, wa akala sababi ayu kula dintekno mbek bojoku. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ra bojone kok enak. Nah anak kula di rumah dekne go sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ra di dhuwit. Sing jelas hukumnya aja tolak. Nabi wonge jujur, Nabi apian kang ora kaya mubalek tuh. Ngomong hukum ora ahli-ahli ini ngomong. Nabi mboten kersa. Ya ngono sih, pokoke sementing aja kumpul sih ora ono hukume. Ngono terus kante pentel terus jujur Nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan.
Jenengan tak lapor pangeran, kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak kok? Akhirnya sujud. Sujud ya Allah, bahwa dihar kayak tolak itu tidak fair. Pengiran diterang loh. Ya itu kacau. Mana kira dilawan bojomu, pengiran dilawan. Pengiran deh. Wah parah itu parah. Sujud dengan ini, ya Allah ini hukum tidak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Orang sujud nangis tapi wongnya ikhlas. Jibril turun yang Rasulullah nurono surat Mujadilah. Mana nih Mujadilah wong lanang kan, tapi Mujadilah turun wedok sing bagoni kanjeng. Akhirnya pas saw itu sowan Nabi mau main sembuh. Qad unzilat fiki. Wes diturunkan kowe ayat iki. Qad sami Allahu qawlalati. Jadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah qawlalati ing pengucape wong wedok Mujadilah sing bantah kowe. Fi zaujia ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone ngelabrak Rasul, gak terima ngelabrak pengiran. Ngomong lu Mujadilah kemana nih Mujadilah debat sing kasar kemana nih? Buatan musyawarah, kan redaksinya pengiran madu. Nih melani kayak gitu, mana nih madu nih ku nadanya tinggi terus ngawur loh jadi. Wah, akhirnya terus dihar dibatal loh, bahwa dihar itu udah tolak. Dia berjasa deh ini. Nah, terus singkat cerita, wong ini sepuh. Kaulan akhirnya sepuh. Masyhur nih gue riwayat. Suatu saat Umar Amirul Mukminin itu mau liwat dengan pasukan. Dicegat be kaulan wis tuwek, wis rentah, wis bungkuk. Kontane Umar dicekal khitam yo kendaline. Ya kengkange tali kengkange. Umar dikandani ku dilu berjam-jam. Wong itu ana tuwek nak omong ora iso ngakhiri. Iku sebenarnya iku ora wong Indonesia, ora wong iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh entek wektu dhuwur, sampai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge dhuwur nganti meh entek wektune. Dhuwur anggape jam 11 sampai meh. Wah, pasukane iya, Mas. Akhirnya bareng meh dhuwur ngapunten jadi entek asar. Apa asar? Entek dhuwur. Ampun terjadi iki kula dereng dhuwur tak dhuwur iki. Mengki terus nang. Rasopane ngono pasukan Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur ya. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya? Dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit tujuh. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau? Pengiran wae min fauqi sab'i samawat dari langit. Rungokno Khawlah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi dhuwur entek tak rungokno sak entek omongane. Ya melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umume wong maca Mujadilah yo aja komentar, terus biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho. Agak tak ewa ke melok. Kalau kita pinter ya pas mulang ini, bari wis bodho menes. Mertua kepengin mlebu aksaru ahli jannah napa? Akhirnya apa? Budi ngendikane pangeran wa ma ja'ala asbajakumul itu dzahiruna min dunna apa? Umat. Jadi ini jelas ya. Jadi dihar itu tidak sama dengan to. Kama bagian berkorot di kawasan sebelah rumah di Mujadilah itu di Mujadilah dan surat Mujadilah atau surat apa? Mujadilah. Tapi sambil Mujadilah di sana. Cuma lebih spesifik. Mujadilah berkayatin apa? Qad sami Allah qawlalati tujadilu kang bantah sapa lagi. Berarti sing faile lho. Sing wong wedok sing bantah. Wa ja'ala lan ora gawe sapa taala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai. Dilafat atiya jam udai. Wa utai dari kuman wong. Akan diundang sapa man riwayat abi maring nisbat yane bapak man. Diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku mek anak sira kabeh hakikatan. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali, hubungan musyawarah ya enggak ada.
Jadi hakikate Zainab wong liya total lopo mantu. Wong liya total. Fa'adzaba mongko gorono grup ing wong Yahudi munafik sapa wa taala idzalika ing kono-kono kabeh. Wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing dawu sing hak. Idzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan dihar. Maksudnya fi dihar lan naqafit tabani. Maksudnya dihar ya dibatalo ora setingkat tolak, tabani ya dibatalo enggak setingkat anak kan. Mane hati-hati ya, pokoke kula bolak-balik matur. Anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa calon. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Barang cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim di bojoku. Batal enggak? Batal. Dia ngira tahunya dia, anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang enggak dinisbatkan ke bapak aslinya, guys. Kecuali gue ngadopsi sebatas sayang, no? Misalnya gue ngeranti anak, tapi gue arani iki anak iku. Sampai tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti. Enggak boleh, tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jadi utuhum di abaihim wa satu indah. Harus status ke bapak. Ojo wong kaya wong, lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah itu hukume pangeran mesti luwih Mas. Aku kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pangeran luwih napa? Mana pono keras sekali. Masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cai kirano nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya agak kumpul. Wono nate diceritani. Santri Pulau Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat di Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak saya. Suatu saat saya ikut kuliah pacaran ke Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta, yang ngantarkan Pak Din. Pak Dinnya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia ngantarkan kakaknya. Duduk rumah dia, wah sampu kenal. Oh ya aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya Cah Bojonegoro pacaran deh. Andikan tuh sampai kawin kan? Itu di masalah kawin dia ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya enggak? Coba enggak? Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li'aba harus dipanggil sesuai nasab. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nih? Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis. Gua anak gede tak kandani, saya tersinggung. Tidak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang masalah faroe, tidak dari besok fadilun itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Jika Hasan takjak umrah misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon nanti apa harus warna biru. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender begitu urusannya. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham?
Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggawa apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cawe itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine omong itu sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Wis pokoke kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam inabu. Dadi Allah wis pirsa nak faraid wae digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Ini harus kita tinggalkan. Mangsamu Allah rapi. So pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki kowe ora roh di sing mas. Aku iku pangeran aliman hakim sing wedi. Muni nggih kowe ora gelem. Emansipasi, kesamaan gender. Lah mangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang wedok nganti ra ono bedane. Mereka berpikir gitu pancen adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan ceklak, sing lanang katokan ceklak. Ini gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mek sing ana-ana. Aku goblok kok jajak. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah kok. Jadi pengiran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidza karim salatun dan fa'inun an fokus nata ini falahuna sama tarok wa ingkarat wahidatan falahan proses sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Karena podo-podo ra roh samina wa. Makanya saya mulai kecil anak saya itu talak. Sampai sekarang masih talak. Soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Kalau itu sering dikono dolanan, entah hitung biayanya itu bodoh. Anakku kan lanang kan gak seneng dolan, malah ibu ya seneng, terus pokoknya calanan. Saya wedok itu, sebenarnya warisannya sih kita boleh cuma itu larang. Kalungnya larang, gelangnya larang. Kok dolanannya yo larang, kelabine yo larang. Anakku lanang tuh kalau kelabine pasar itu oke, nangis udah larang. Itu tukangnya bukan burung dia terbaru terkini mau itu kok podo nah misalnya cilik koro gedenya warisannya podo kan gak lah Allah eling kabeh lah ngomong sepakar-pakar mau tahu eling Allah kan sing pirsa mulai cilik karena Allah wis pirsa nak faraid itu digugat mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Itu ora roh antara bakal kunci sing paling man. Mari sebenarnya apa samina. Menurut pangeran inane nang ndi? Menurut beda sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabana kang anak angkat ku ing ladi sowan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin mu'atati. Fa idza kama konggorono ing wong akeh sapa wa taala wa wa buda. Fidzalika ing dalam ngono-ngono tabani lan napa? Dihar fi hukmit tolak ya jadi rujuke bidzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak bidzalika ing dalem mengkono tak nah boten nggih fa'adza bomo bidzalik ing dalem mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing hak bidzalika ing dalem ibtalit tabani lan ibtalit dihar fi hukmit. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Nama setingkat tolak. Bahwa Jawa yadinu jono sama taala asabila ing dalan asabila hakik di dalam. Kalau wajah ini sak paket. Lakin utuhum, tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak angkat. Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semesti. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Wa utawi doa li abaihim wa utawi nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adil iki luwe adil inda wa ilmu. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ang bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa? Ikhwan itu mongko panggil seduluran sira kabeh siji ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumah sira kabeh anggap ae banu amikum
Jadi kamarane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumah nganti gede. Yo late wae, cung nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan saling sama kamu panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya Pak Ikhwanukum Fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Teman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Toko-toko kula iki ora ponakan kula kabeh, anggere ngundang mulih tuwa ya. Susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik, ngundang Mustafa ya lek, gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Mesti aku ya ora ikhlas. Lah tapi ya umume ngono, anggere tuwa ya. Engko misale rugen wis manen, Mbah. Semono iku apa terus putune? Kan enggak. Iku Quran saking kepingine konsisten yang hukum. Pokoke nisbat ning asli. Nah bapak asli ra diketahui, anggap bae banu ini cara Jawa udah takdir. Pokoknya dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Nah soal apa kok tersinggung rade bapak? Tetap hukumnya Allah, asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman sah. Apa kok di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya apa? Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksud? Paham ya? Awas orang. Tapi ya mau arah paham terus dia mau ambil jannah. Ini jelas aturan dia. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya dicelok anake paman. Misalnya cek cilik ini gitu. Fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalah. Banu amikum tafsirun mabani lakum jumlah Ibnu Ambal mana di dalam ta'rifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu ya ibn ammi masalah. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat. Enggak tahu bapake. Nggih enggak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa le. Anak-anakku ngundang ya ibn akhi utawa ya akhi. Mergo nek muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Iya toh nggih, misale kowe ndek anak angkat, ngundang kowe wis paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mane dawuh Allah Taala, undang fa ikhwanukum fid dini wa mawali. Misale istilah disebut banu anake paman. Biasane kowe nek undang anake paman, lek kan? Atau akhi anak ibu dulu, pokoknya sembong ngono. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan Wali salah orang iku alaikum ngatasi sira kabeh bojuna dosa. Ima indel perkara asta tukang salah sira kabeh iklan ma fidal kain dan mengkono kabeh. Anane fitiah tadi asal zaman dhisik. Aku ora apa zaman dhisik. Tapi walakin fi mata ini dalam perkara tak amadat kan diarep hukum hati-hati sira kabeh. Ing dalam mah wa utawi mata amat dadi kubadan. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga ta tangga wis dikandani api-api. Nah, iso dilatih tetap kenal nasab asli. Misalnya sok kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak asli. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut walakin mata amadat hukum fihi wa badan. Nah, jadi bab sausé dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa kufuran akeh nyepurane.
Imam maring perkara kana kang ana apa man kali kucai sira kabeh kok blanah istri penyegaran rohiman ora ate welase dikumpulan sira kabeh didalika ing dalem perkara bacaan terus nginjang kali pokoke malam Selasa kalian Selasa iki mikir kok langsung subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi